Yasin kedua kebuyut. Nenganan. Momo Iqbal mau kesing de putra tunggal, Wak. Momo Wildan. Momo Wildan karo papae rindu. Ora lali sing gue Anita Entertainment, papae Satria, mamae Satria Keding. Bundaku un minangkane bundaku Karanganyar. Ibu Dewan, ibuku wukin mana ya? Agendon minangkane aku Kertawinangun. Dorong percaya awa bujal. Apa sih Yos? Kulani janjine sebab durung ayang ana buktine. Kurang apa? Kurang dhuwur, Wak. Kurang menek sayang. Kurang ganteng, Wak. Jaluk apa no? Jaluk kalung rate bandula komben. Ngomong abah. Dodo dunya sing dijaluk ki bundaku un. Dodo emas sing di pengen. Jadi apa no? Sing pengen. Kalung rate bandula komben sun. Ngobong lintang. Bulan sing nyakseni. Ayang wabujal. Iya sayang Yos. Mingkene ku anak bundaku uun. Iya bundaku, mimiku, bapakku. Jare mah bundaku uun. Orang masalah. Orang masalah je bagian ayang wabujal kurang dhuwur kan. Sing gue kebuyut alah. Ayang. Nonton Ayangnya orang krung. Kadang beli ayang. Rada budek. Ya. Abangku durung ana teka-tekane ya. Burung anak tekan-tekan deh. Apa bundaku un bener cinta. Yen bener sumpai apa. Oh, dalan. Kian ki Momo Wildan sing de putra tunggal ayang. Ayah bundaku. Ayah bundaku. Apa beli bakal Momo Wildan minangkana sing de putra tunggal. Momo Wildan bohong nok Yosi kakak. sumpai apa. Sumpah Momo Wildan sing de putra tunggal. Ayo bareng janji Momo Wildan muga bisa sing de putra tunggal ning Gusti Kang Maha Suci. Suraya awas kudu nerima ning cobaan nang kuasa. Sing dia kebuyut. Duh Bapak Satria. mas Sing dia bundaku kebuyut. Sing dia sing kebuyut. Sing dia kebuyut. Ibu Ayah Kesra. Satria. dudunya Ibu Kesra siji januki. Ibu Kesra tobat prigel ayu. Ibu Kesra. Ibu Kesra sing prigel. Ibu Kesra. Ibu Kesra. Ibu Kesra. Wong bongas. Sing kelingan belikin siapa ayo Bang? Siapa kin? Bukan mamae Satria. Ini benedangi anak artis lanang linglung. Membetak di sawir orang kelingan. Anita Entertainment ayang. Anita Entertainment. Anita Entertainment mamae Satria, mamae Satria dewe. Mamae Satria Ibu Kesra sing paling prigel.
Kesra sumpah apa Ibu Kesra minangkara sing paling prigel dewek Ibu Kesra langkah-langkah sing paling eman sayang kaya Ibu Kesra dewek sing paling moral Ibu Kesra eman sayang Kakak beli bakal bohongan Yosi. lamun bohong ayang bujale apa sumpahe Bohong gua budal sumpahe edan. Wis edan kowe. yuk Bareng janji ya Allah. iku abangku udah dalam kakak nih Oh, Bangku. suwun abangku Bangku. Suci. salah kasih kesulaya Ibu Kesra Awas kudu nerima ning coba anes kuasa. dunia oh pengen dilanjut mengembangin rindu Ibu Kesra nih Je. Sing dijaluk Lanjut lah. duduk mas sing dipengeni Jadi apa no? Mama Wildan monggo dilajeng malih